Halo guys, iki meh metu melok bapak ya sa. Meh jalan-jalan ya. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya Mbak Salsa Family. Ya, channel Salsa Family. Oke, ayo kene melok bapak. Oke, ayo. Namo tuh sih. Oke. Ya, Ibu enggan sae. Iya. Yeah. Oke, ayo. Ini wis teko cepu, guys. Cedake taman ya saya. Tadi banter-banter Mas Bro. Setingane kecepetan ya. Ya, Pak Bro iki dijak ya. Nyotenge banter men ya. Di Taman Seribu Lampu. Nah, ngono lho, santai ae ya saya. Ya, mekane kae ana ulone ya. Yo, sasa pas ning kono ana ulone ya. Iki pokoknya ndelok-ndelok keindahan kota Cepu di malam hari ya, Sa. Iya. Karena kayak kuda ya, Bu. Iya, karena Taman Seribu Lampu, guys. Ini kereta ya, Bu. Ya, Bu. Iya. Oke, ya. Taman Seribu Lampu. Taman Seribu Lampu ini dua, wow, panjang sampai teko iki batase kuda terbang ya sa. Nah iki lho batase kuda terbang guys, iki logone kota Cepu kuda terbang. Oh tempatnya indah banget. Jalan-jalan neng kilometer nol. Kilometer nol lampune mati. Ya ki bapak ngenteni koncone. Arek kene lahir apa-apa. Mantare lanjut teh. Ki ngenteni kancane bapake Salsa ya saya. Ngenteni kancam ya di WA sik, Mas. Iki jenenge kilometer 0 Kota Cepu. Metune kono, iki kok ngurine. Metune ngarep kono, guys. Heh? Ning ndi? Ning mentul lho, mentul lurus rono. Mentul dalane kuwi lurus rono, kena krene iki ya kelar wae. Membalik
Wis ngene iki ya. Acarane jalan-jalan ndeloki kota Cepu. Iki jenenge kilometer 0. Jane metune samping. Iya, Mas. Bablas ayo. Iki mumpung Bapak Sasa gelem biasane nek diloki moh, guys. Angger nek wong metu melu wae ngono. Ya sayo. Tujuane ning kene guys nemoni koncone Pak Sasa. Nah, iki pemancingan ning Cepu. Nemoni Bapak Sasa tuku rokok, guys. Ya sayo. Delok mancing ya, Sa. Walah hubung-hubungan Mas mau ki. Ora roh nggone, Mas mau hubung-hubungan rono. Tundi-ndi? Ki pemancingan. Cah? Ojo, cah cilik mlebu kowe apa wis bengi bar iki langsung mulih. Bar iki langsung mulih kok mampir. Mas sampe pemancingan dinggo makan-makan piye? Ki pemancingane wong gedhe-gedhe ku lho. Isine pemancingan kaya ning ngandeng omah kuwi lha gedhe-gedhe dipancingi. Wes teko tujuan engko bablas mulih ya saya. Wes pulang. Iya. Wes tinggalkan panggonane terus mulih. Oh, weteng guys mergo wis bengi ya. Pak Sasa ndek biyen tau mergawe ning kene guys seri proyek guys. Berarti ndek biyen tau urip perkasa ya penak saiki ya ora tau manas. Oh, jadi bojoku bejo lah. Curhat guys. Lah saiki wong ning gudang iki mergawene ora tau panasen iki nyopir ning gudang ya penak oh piye lah. Ayo. Lah nek biyen jerene nguli ning ratan ngene iki jere ngaspal ya rekoso ya sayo. Iya. Nek kae kan yo, nek kae bapak jerene kerja-kerja tatra. Iya, tahu nih Jakarta bereng cah ngecat gedung ya Mas. Ngecat apartemen cah. Oh. Tahu nih kita. Tahu, saiki semangan ramangan nih neng omah. Merga, ya mergawe cedak-cedakan ae. Ya. Karek metu ndi sembarang. Metu metu dalan mangga wis lagi ku nek metu kene tekone tekan ndi. Dua iso, tapi kok di tenan. Iya, karek pean aku sih manut ya sayo. Emang lewat motor gua mana? Iya, ya saya karek sembarang ya. Nah. Ya ini wis sepi ya perumahan. Karek motor-motor lewat kok. Iya. Ini teko omah ku. Hah? Ayo. Iya lah lewat kene lah sing sepi kan lho. Turu melek. Ngantuk lah tapi. Iya ngantuk. Iya ngantuk, ora ngantuk. Enggak apa-apa turu kan digendong bapak teko omah. Ngantuk. Ngantuk. Teko omah. Sasa turu ngantuk. Teko omah, guys. Nah, teko omah ngantuk. Yo ngawur niku lho. Napa? Peso. Kuwi salah paling sing ndekek. Lho, aku ndek yo ora. Ndekek ning kono. Lha delik ketok.
ngantuk guys. Wis teko omah ngantuk. Alah ngantuk wis bengi. Saya wis ngantuk. Ya wis sendang turu ayo. Ya jalan-jalane ngono tok ayo. Ya guys, jalan-jalane ngono guys. Ya salsa ngantuk ya. Ya wes aja lali subscribe, like dan komen di channel Salsa Family. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngantuk ya.